Sakniki niku wis muncul pondok aneh-aneh. Bener apa ora? Ora usah perlu disebut ni merke daripada pusat turun tangan niku. Sakniki wis viral pondok aneh-aneh. Leres napa mboten? Sing kudune pondok diopeni tenanan, madrasah diopeni tenanan, sing sanat keilmuane genah wis koyo pondok Mbah Abu niki lho. Iki paring asma pondok napa? Mambaul Ulum, sumbering ilmu. Mbah Abu niku mboten kiai-kiai gemen-gemen. Kula muni ngoteni keranten napa? Ket jamane Mbah kula niku tasik sugeng. Gek kula niku nek sekali Mbah kula wis ampun nyerah kula. Mbah kula niku namine Mbah Yusbeti Abdul Ghafur. Kadang enek uang ngono ge status, "Weh Gus Ikdam ngaku-ngaku putune Mbah Ibad, pancen mbahku tenan kok. Mosok aku ngaku putumu." Ya mah kleru. Mbah Ibad niku nggih ampuh ngoten niku. Niku celak kleke Mbah Ali Sodik ngunut Mbah Ibad. Lah jaman riyen Mbah kula gerah niku. Niku sering keluargane Mbah kula niku sowan mriki. Njaluk donga. Dadi tenan Mbah Lurah. Cara kok Mbah Abu iki sugeng. Jenengan sambat mboten duwe bojo. Didoni pisan cuh. Mulih entuk rondo tenan. Lho tenanan. Ampuh tenan lho iki aku ra crito gemen-gemen. Mulane ibu kula yo ora wani gandoli. Kula nek sing ngundang niki wau paling yo acara napa ngoten paling tak pasrahne ning kene nek badal apa ora wis genti badali niku. Tapi niki wau awak kula kaya ngeten lho sakniki kula keringeten to niki. Mulane niki wau kula matur kali gusul-gusul niki mengke mantun kula minggah. Kula tak langsung mangsul, ora usah digandoli mangan, ora usah foto-foto sementara. Fotone kapan-kapan nek ngoten nggih to. Kranten Mbah Abu niki mboten kiai-kiai sing biasa. Kiai yang benar-benar istiqomah. Mantun niku ya mujarab tenan. Mustajab tenan dungane. Mujarab suwe mustajab. Tenanan, kula tasik kemutan. Lah wau kula mlakne tanglet kalih. Kula niku nate teng mriki pisan sekali. Wis kula tanglet kalih jenengan to. Mbah Abu riyen kados gadah putra niku gondrong. Lah, mesti ternyata Gus sinten niki? Gus Afiq niki. Tapi Gus Afiq riyen mboten lemung ngeten niki rada kuru kaya kula. Tapi kula titen riyen nggih. Kula jek cuwili SD paling jek mentes. Tapi ket riyen niku kula pancen wis demen karo kiai. Kok enek kiai dungdeng iki tenanan. Kok sampe wong tua kula niki mboten nyungkem ne, mboten nyelak ne kula kalih niku. Kula mulih mesti ngamuk. Dadi kok enek ibu kula kula tangleti. Niku ketemu di Bu semisal ngoten. Mbah Abu, napa Bu acarane? Njalukne donga iki Mbah Abu iki tabib. Kiai sing suwe ampuh. Lho, sampeyan niku kudu kulino ngoten niku. Njaluk donga iki ning kiai, njaluk donga ning dukun. Iku wong talal. Donga iki ning kiai. Krana kiai kuwi mang tirakat tenan, riyadhah tenan. Lah ngoten lho. Niku penting. Akhire riyen ibu kula matur, "Mbah Abu. Pundi niki, Ibu? Ngapunten kula riyen ngeten. Ngapunten kula rada ngenyek desa ning jenengan riyen." Kok pluwosok desane diangel diapalne aku ngono. Tibakno tergire pancen lurahe jomblo. Lho aku ngono kok angel men diapalne. Pengin kula niku nek gedhe aku pengin sowan dhewe njawab pangestu. Lah kula niku sampe kaget beberapa waktu enek kabar ngoten Mbah Abu niki sedo kaget ya Allah gweton kula mboten saged hormat teng mriki. Kranten sing penting ya ngeten iki, paku-pakune bumi kiai-kiai sing keramat-keramat kados Mbah Abu ngeten iki. Mulane iki tinggal-tinggalane Mbah Abu, ayo diopeni bareng-bareng. Wong-wonge aja mek kowah-kowah tok. Didelok yuh piye kae. Apane bocor mek yah yuh. Dandanono Pak Lurah. Lho, sing tatak tenanan. Sanuk-sanuk urung oleh-oleh juduk duwe dosa karo Mbah Abu. Ora-ora, tapi guyon, tapi tenanan. Tapi tenan. Nya sering sowan mriki to. Lah iki lho. Ajeng merantau mbiyen sowan kene lho. Iki lho. Mulane kudu diterokne cah sakniki kan mboten ngerti to sowan-sowan kiai ngoten. Didien. Di sapa wong gering kok pangga ditelponne. Kowe iki Gus Nafiq Kencong biyane tak tutupe sik. Ah. Niki yo jadab niki Gus Nafiq Kencong niki. Biyane wis telepon-telepon ngoten niku. Kok dibuka malah misuwi. Mumet tok. Tapi wis ora apa-apa, kuwi beda jalur arahe dhewe. Sik tak angkate diluke. Eh. Ngaji Gus, adab, hormat kholim Mbah Abu, beh ngaji, sik beh, gara mumet aja dengan ini
barang dibuka, oh ya wis ngono. Kene ya jadab kok. Aneh-aneh. Eh, tak critane ya. Niki tenanan, kula ora ngarang niki. Wis aku gah aku nek kon ngaji dadak ngalem-ngalem. Ngaji kula beda karo sing ngalem-ngalem. Mboten ngalem-ngalem niki penting. Kula niku riyen nek ra disungkem ning ngoten Pak Lurah. Nangis ngamuk kali ibu kula kula. Bu napa? Kranten kula iki masaku nggumun tenan. Nek wong ampuh suke mandine keren masaku mbiyen iki. Bocah saiki kan mboten. Nah, nek kiai ngono urusane ora kok masalah donga ora barokah. Urusane foto. Akhirnya gestori, masya Allah, tabarakallah. Iya tak? Sing tukang gestori uangnya teko. Tapi ya rapopo, rapopo. Daripada storymu ngeslat, ngeslat rapopo. Wes mending storymu bek aku. Lho nggih, aku biyen nek ra kleru ya parkir ning daerah kene iki lho pokoke. Kelingan kula. Niki duangmu mboten dirubah kene iki. Parkiran iki lho, mboten dirubah. Kelingan aku, pokoke masjid. Tapi kula lali nek madrasah biyen masa aku kumburi kono. Dah.